Balik neng setelan pabrik. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Sapa sing wis kangen ndeloki Mbak Titin iki? Pegawe dodol keliling. Iya ya Cah, setelah rong sasi Mbak Titin berbodo iki gak tau mider. Iki mulai awal ape mider meneh. Dimulai teko gawe goreng-goreng. Karo nyambi buka warung ya Cah. Dino iki muga-muga cerah ya secerah harapanku. Nek ku goreng-goreng iki ora ning pawon, soale karo buka warung aku dhewean engko nek mlebu metu lah pawone kan ning omah mburi, terus warunge ning ngarep. Engko nek warunge tak buka terus tak tinggal goreng-goreng ning mburi, ana wong tuku mlebu metu kan ya pegel. Dadi iki untuk sementara ya tak goreng ning kompor ben iso disambi. Soale wong siji nyandak gawene 15 20 Cah. Ayo piye wong nyambi goreng-goreng yo gawe risol, yo gawe pet, yo mbungku isi yo bunteli cilok. Alah wis. Kowe mesti bileng nek nyawang gaweku Cak. Wis pokoke tak lakoni satset-satset engko rak bar dhewe le. Iya apa ora? Iki aku nyambi nggulungi risol Cak. Lah opo ora gawe piye lho wong iki menu favorite cah cilik-cilik ning madrasah. Masih rada ribet lah nek payune banter ndang dadi dhuwit ya tetep seneng ae Cah. Iya apa ora? Kira-kira kowe ngene iki iso apa ora ngayahi kaya aku Cah? Piye ngene iki yo nyiasati sembarangi larang kabeh nek didol mundak ora payu. Kira-kira kowe nak dadi bakul bingung ta ora? Penggawean miderku ngene iki wis tak lakoni ana nek 10 tahun Cah. Sakjoke anakku mbarep isih cilik sampai ape lulus SMP iki. Alhamdulillah tetep tak telateni. Tidak akeh ya tetep tak syukuri. Lah iki lek goreng-goreng wis bar, iki aku noto bangkrak ape wayahe mangkat mider. Dek biyen cilik anakku miderku iku nggo gerobak surungan Cah. Lah saiki mburu cepet dadi numpak sepeda motor ae. Ambekan lah jangkauane iki lho ben adoh. Nek nggo gerobak mok sekitaran daerah desa kutha. Nek nggo sepeda motor kan iso ning tangga desa. Daganganku wis tak unggahno, wis tak toto kabeh. Aku ya wis salin, ape siap budal mider. Dongakno laris ya Cah. Lek ku dodol mider, Cah antene sedelo agek ngecek apa iki sing kurang. Alhamdulillah wis lengkap kabeh. Siap montore disetater. Gas ayo ndang mider. Ayo siap lek utawa dos ke jagung gorengan kolak pecel does lho Cah.